Kidung ketresaning kapti yayah ngelamun tanpa mangsa hingan silar jatine satu dosa mabdatinya raket rakiting roksa tahan tumaneming siku karasok sakeh kasrakat sang dyah sukune mung siji hatenggata tanpa sirah ciri bengkah pranajane tinalenan jangkanira sinendal ngasta kiwa ngaruara tenyamuwus sarwi kekejeke kitrang kitab musasar ing anggit Sang Prabu Jayabaya ing Kediri kadatone Ratu Agagah Prakosa tan ana kang malango parang muka samnya teluk pansami ajrih sedaya milane sinungan sakti Bathara Wisnu punika anitis ana ing kene ing Sang Prabu Jayabaya nalikane mangkono panjumeneng Ratu Agung abala para narendra wasnya mangkono winari lami-lami apa putra jalu apa ke putrane apa to sampun diwasa ing ngadekaken raja pagedongan tanahipun
langkung arja kang nagara. Maksié Bapa anenggih langkung saka ingkang Rama Sang Prabu Jayabayane Dasamono jinarita panarsa kathah miyan aja pandhita saking Rom nama sultan mau lana ngali samsujen kang nami sapraptane sinam Brahma kalawan pangabektine kalangkung sinupa reh ning tamian raja lan sejejinis puniku wenang lamun ngurmatono aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan yaiku bageanipun wong melek sabar narima